monggo bune tak derekno jengkar saka pelinggianmu. Daya-daya mancing wonten ing sasana majaning langen griya budaya nuhane atur pamuntun. Saking waringipun mbudhe ingkang sampun wareg piniji pikantuk kamarmatan nampi kartu prato debeksa. Saking pinipun kadang pengarih sumangga kula nirihaken. Bila balik bareng kula ngambali atur wonten asaripun sedaya pepundhen sepuh langkung-langkung priyagung yang sampun bareng pikantuk pakurmatan nami kartu pratandha beksa kula nirihaken daya-daya jengkar saking sasana rinengga tumuli tumuju majanipun pagelaran langen griya budaya. Kami waduh mengkau melipun larang undang. Sampuripun sat manunggal kepeden kami ini cilonggo. Thank you.
mung ngrasake panas e kaya ngene larang udan larang panas saben dina mung tak ada sakloyong tatur tatur kekuningan